Gakarane wong akrami jarum tutup mana tutup rupa wis mateni aku aja ngapa to sayang ngerti nek kanca-kanca iki larase piye laras ora umum laras moyo kok iki wadake lho aku diguyu ya hamun hati pawi tane apa
Bintang. Sing ngendang. Teko ndi iki? Yen angel. Yen angel ya. Yen angel angel ke lamku Maida Delem. adewe iki ning kene ora baen-baen Lah piye? Pito Mas? kan penggerong kraton Surakarta Penggiro kraton. Kiai Raden Mas Kanjeng Tumenggung Blegoh Dinar. Lan dipiyayine. Lah kene mburi lagi omben. Kok sik. Tan kena tinumbas harata Yarah Yuwida Bondawa kenapa kanca-kanca DJ musik wonten ing dalu Kalengan. Lah niki piyaine niki. Wah, lagi. Kaya anu coro niki lho. Aja aneh-aneh. Ae dhewe iso suwanene lu mantal Mas Blegoh. Nggih, bakal mantap. arang niku ta. Mas Dinar. Dadi Dinar. Mas Dodi Nah. koordinasinya sama Mas Dinar. Kula dhewe iso suwan ning kene iki. Nggih. Kuwi termasuk juragan mengiki. Juragan apa? Juragan empang. Juragan bako ya. Lela ledong mangga. Tak lelo ledung jaman jampi nangis anakku sing ayu rupane nangis
Sampun Mas. Lela Ledeng dari kekutangan di Asilia ugi di Aluna.